Bismillahirrahmanirrahim. Wa bil qala suqala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana bi yabi'un fi dharani amin wa bil qala hadatsana Ibrahim bin Musa qala akhbarana Hisham ibn Jurayj qala tawassaba ibn Jurayj akhbarani Ubaidullah ibn Umar annafi'in ya'ni ngersa'akan sapa si Bismillahirrahmanirrahim. Akhbaruni yakni ngersaakan sapa si Ibnu Jurayj. Akhbaroni Ubaidullah bin Umar annafi'in sangkan nape yakni ngersaaken sapa si An Ibnu Umar. Qala akhbaroni sekedap qala akhbaroni Ubaidullah bin Umar annafi'in. Ya ni ngersakan sopo Ibnu Jurayj an Ibnu Umar songko Ibnu Umar an Umar songko Sayyidina Umar Ibnu Khattab radhiyallahu an qala dawu sopo Umar kana ono sopo Sayyidina Umar iku farad kedep agak gampang tapi kemudian tasawuri kro ketika saking Ibnu Umar kolane nang Umar menceritakan Umar itu agak ndak nopo ngoten nggih. An-Nafi' an Umar niki An-Nafi' nggih. Qala Qala dawu sapa si Nafi', ngoten mawon pun. Mungkin leres. Qala dawu sapa si Nafi'. Kana ono sapa Sayyidina Umar. Iku farada iku wis netepaken sapa Sayyidina Umar lil muhajirin kang kabeh pirang kang hijrah al awal kang awal-awal kabeh
netepaken arba'ata alafin ing petang ewu songko betul mal fi arba'atin ing dalam petang tahun. Dalam 4 tahun dia dapat 4.000 bagi orang yang hijrah awal. Wa faradolan netepaken sapa Sayyidina Umar ibn Umar kata Sayyidina Umar salasata alafin ing telu piro-piro ewu wa khamsi mi'atin wa khamsa mi'atan 500. Fakila mongko den tako akan lahum barang Sayyidina Umar huwa minal muhajirin utawi Ibnu Umar iku minal muhajirin setengah sangking piro-piro kang hijrah. Falima nakostahu min arba'ati alafin falima mongko korono opo nakostahu ngurangi sapa panjenengan hu ing napa niku usaihu Ibnu Umar amin arba'ati alafin songko petangewu kekawala mongko dahu sapa Sayyidina Umar innama hajaro bihi abawahu angin bestini hijrah bihi kelawan gowo kelebihi kelawan gowo Ibnu Umar sopo abawahu sopo bapak ibune Ibnu Umar yakulu ya khali dawu lais huwa kelaman yakulu khali dawu sopo Sayyidina Umar laisa ora ono sopo Ibnu Umar huwa ya Ibnu Umar iku kaman kaya wong hajaro kang hijrah sapa man binafsihi kelawan awak dhewe niman. Dadi alasane sing teman apa kok dikurangi teko 4000 krana dhek cilik cili waktu hijrah umur 11-an masih belum sendiri malah melu ibuke nderek sinten ibu ibu bismillahirrahmanirrahim wabi qala hadatsana musaddadun qala wabi qala hadatsana muhammad ibn kasir qala ahban sufyan anil amas an abi wa'il an khabbabin qala tabu sahabu khabbab hajarna ma'a rasulillah hisijra sapa kita ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam ha'un wa hadatsana musaddadun qala hadatsana yahya anil amas qala tabu sahabu amas sami'tu syakik ibn salama qala khali tabu sahabu syakik hadatsana khabbabun qala tabu sahabu khabbab hajarna hijrah sapa kita ma'a rasulillah nabadagi halinu prisapa si kita wajallah ing ridhani Allah wa wajabalan wajib apa ajruna apa ganjaran kita Allah yang atasi Allah faminna mongka yustengah sangking kita man utawi wong madho kang wis kelewat masih mati lewat apa siman lam yakul hale orang kang orang mangan sapa siman hale orang mangan sapa siman min ajri sangku ganjaran siman sayan ing suci-wici minhum ing suci setengah sangkin man madah Mus'abun bin Umar ustai Mus'ab bin Umar kutila dan pateni sapa si naponiku bismillahirrahmanirrahim Mus'ab yauma Uhudin ing dalam dinane perang Uhud falam najid mongko orang nemu sapa kita sayan ing suci-wici nukafinuhu kang ngafani sapa kita hu ing Mus'ab bin Umar fihi in dalam syai'an ila namiratan kecoba kembul bismillahirrahmanirrahim ila namiratan kecoba kembul bismillahirrahmanirrahim ila namiratan kecoba napa kembul napa niku bismillahirrahmanirrahim ida gotaina nalikane nopo niku bismillahirrahmanirrahim wa amarana mongko perintahna ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annugatia ing yato nutupi sapa kita roksau ing sirai Mus'ab biha kelawan ikila namirah wa naja'ana wa naja'ala landati akan sapa kita ala rijlaihi ing atas sikil lorone si Mus'ab min idhkirin songko alang-alang wa minna lan setengah sangking kita man utawi wong lan iku setengah sangking kita man utawi wong aina atkang mateng lahu kademan apa samratuhu apa buai siman napa niku fa wa mangka utawi siman iku yahdibuha iku manen sapa siman ha ing samra wa bihila qala hadasana yahya bin bashirin qala hadasana rukhun qala hadasana afun an muawiyah bin qurra qala tahu sapa muawiyah
Haddatsani Abu Burdah bin Abi Musa al-Asy'ari qala tahu sapa Abu Burdah qala li tali qala li qala tahu lima ra'insun sapa Abdullah bin Umar sapa Abdullah bin Umar hal tadri ana tawruh sapa sira ma ing barang qala kang ngucap sapa abi bapak ingsun li abi kemarang bapak sira qala jawab sapa Abu Burdah. Abu Burdah iku anak Abu Musa. Kultu ngucap sapa insun la ora kola dawu sapa Ibnu Umar fa inna abi mongko sak temene bapak insun ku kola iku ngucap sapa abi li abi kemarang bapakmu ucape ya Aba Musa he Abu Musa he bapak e Musa hal yasurruka ana tembungaken ka ing sira apa islamuna islam kita ma'a rasulillah sartane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa hijratuna lan hijrah kita mau serta njeng rasul wa jihaduna lan jihad kita mau serta ni rasul wa amaluna lan amal kita kulluhu serta ni amal wa anabaniku wa amaluna bismillahirrahmanirrahim kulluhu sakabin amal mau serta ni si rasul. Anabaniku barada anabaniku anabani khalid tina khalid khalid tetap apa kabeh apa Islam wa ila akhirih lanaka duit kita wa annama ka annakul amalin anan sak temene saben-saben amal amilnahu kang wis ngamal sapa kita hu ing amal ba'da in dalam sak nyung sak usin jeng rasul najauna minhu selamat sapa kita minhu sangka si amal kapan kan ing napa napa kapan ing nyukupi kecukupan ten cukuplah roksan khali saksirah biroksin kelawan saksirah sispois imbanglah maksudnya antara elek bi api antara api dengan kafaf cukup ini sakwisi rasul sakwisi diri salah ya bener kita ini adalah tawadu'i Sayyidina Umar merasa khawatir walaupun beliau banyak futuhat yang dihasilkan banyak negara yang ditundukkan khawatir dalam mengambil kebijakan banyak salahnya sehingga seakan-akan roksan biroksin ispodolah antara salah kali bener. Bismillahirrahmanirrahim kafaf kokola mongko ngucap sopo abi bapak ingsun sinten berarti inggi puniko napa niko bismillah bapak ingsun yaiku bapak e Abu Burdah la wallahi ora demi Allah qad jahadna teman-teman wis jihad sapa kita bi'da Rasulillah in dalam sa'wutu si Allah tusane Allah sallallahu alaihi wasallam ndak mboten ngoten nggih kita yo jihad sa'usi Rasulullah wasallaina lan wis salat sapa kita wasumna lan poso sapa kita wa amilna lan wis nglakoni sapa kita khairan ing kebagusan kasiron kang akeh wa aslama lan masuk Islam ala aidina ing atase pira-pira tangan kita sapa basyarun menungso kasirun kang akeh wa aina lan satemene kita iku lanerju arep-arep sapa kita dalika e mengkono-mengkono barodalana tetep katui kita sabata faqala mongko ucap sapa abi bapak insun ya kesinten niku faqala mongko bapak ya ke Sayyidina Umar karepe lagi ni tapi ni sop insun satu saat temen insun ana yesun walladhi tawalladhi tumiddat nafsu Umar kang utawi awa Umar ku biadi kelawan iku tetap tolawan kekuasannya alladhi lawadittu lihat di temen sop insun anna dilika yang saat temen mengkono-kono amal iku barodaiku tetap apa dalik lanaka tuwi kita wa anna kulla syai'in lan satamani saban-saban suwiji amilnahu kang wis ngelakoni sapa kita ing amal ba'du in dalam sa'usai kanjeng nabi iku najauna iku selamat sapa kita minus sangka amal apa-apaan khali kecukupan roksin bi roksin khali saksirah bi roksin kelawan saksirah wis pokok cukup wis mari ninjing nabi sepuk untung gampangannya dengan antara salah dan benar itu tawadu Sayyidina Umar fakultu mongko ngucap sapa ingsun sinten Abu Burdah inna abaka sabde bapak siro sinten siro Ibnu Umar wallahi tumi Allah iku khairun lui bagus min abi tinimbang bapak ingsun wabi kala haddasani Muhammad bin Subba kala balagani anun balagani anun au balagani anhu
Bismillah hadasani hawbala kuni tumakoni lakabu hadis nisin andu songko Muhammad bin Sobah kuala hadasana Ismail an Asim amin Abi Usman kuala dawu soba Abi Usman sami tungurungu soba ingsun Ibnu Umar ing Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anhuma sangka Umar lan Ibn idza kila nalik yu ikun alin na idza kila nalikane den ucapaken lahu katu Ibnu Umar hajaru wis hijro menapa niku bismillahirrahmanirrahim hajar qabla adihi nabun hajar wis hijro sapa Ibnu Umar qabla abihi ing dalem kasana paniku ing dalem sadurunge bapake Sayyidina Umar Maudhu napa niku bismillahirrahmanirrahim mongko gwendu sapa Sayyidina Umar kala dawuh sapa Sayyidina Umar kala dawuh sapa Ibnu Umar kala dawuh dadi nek diomongi dhewe hijrah sadurunge bapake niku bendu piyambake kala dawuh sapa Ibnu Raqadim tulan teko sapa insun analan insun wa Umarulan ya bapak insun Umar ala Rasulillah ngatasi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fa wajadnahu mongko nemu sapa insun hu ing jeng Rasul qailan hale kang sare qailullah kang sare qailullah tutuk kang ngucap tapi sare qailullah Farajana mongko bali sapa sik kita ilal mangsili marang mang marang sinten marang panggonan Bismillahirrahmanirrahim napa niku Bismillahirrahmanirrahim Farsalani mongko ngutusne ingsun sapa Umar yaiku Sayyidina Umar waqala lan ngucap sapa Sayyidina Umar idhab lunga sapa sira fangdur mongko nilingalana sapa sira halistai kada ana ta wis nglilir sapa jeneng Rasul padha itu mongko teka sapa ingsun hu ing Rasul padha khaltu mongko manjing sapa ingsun alai ngantase jeneng Rasul fabayatuhu mongko peat sapa ingsun hu ing Rasul Allah sumantolak tunuli putalan sapa ingsun ila Umar marang Sayyidina Umar ila Umar marang Sayyidina Umar fahbartuhu mongko ngabari sapa ingsun hu ing Sayyidina Umar annahu ing sakdome Kanjeng Nabi iku kodistai kodo teman-teman wis ngelilir sapa Kanjeng Nabi wandalokna mongko putalan sapa kita ilaihi marang Kanjeng Nabi Nabi nuharwilu hari melaku kenjangan sopo kita harwatan kelawan melaku kenjangan temenan hatta dakhala sehingga manjing sopo Sayyidina Umar hatta dakhala sehingga manjing sopo Sayyidina Umar alai ngatasi Kanjeng Nabi baba ya ahu mengkombeat sopo Sayyidina Umar hu ing Kanjeng Nabi summa bayatu nulim beat sopo insun hu ing Kanjeng Nabi jadi Ibnu Umar beat pengkalih Pe'at pinggale Bismillahirrahmanirrahim bila kala hadir tidak bopo pe'at pinggale wabila kala haddasana Ahmad bin Usman kala haddasana Syurah Ibnu Maslama kala haddasana Ibrahim bin Yusuf mulanya kaul teng mu'in wonten niku nggih wonten takbir nek takbir pertama diulangi takbir kemudian membatalkan menjadi muskil walaupun ya harus diterima tapi harus cari dalilnya apa sih yang kemudian batal nono iku apa itu harus dicari dalil ibu nek ana akad ping loro ya apa ana saiki diakadno kesuk akad atau batal akad makawin sering lho nggih wong pertama njaluk dikawino kiai kesuk dikawino pengulu ana ulama sing kemudian batal tapi niki Sayyidina Umar beat mboten nggih mboten artinya beat lagi pertama datang beliau beat kemudian dia datang bersama Sayyidina Umar beat lagi apa beda antara beat kali niku Bismillahirrahmanirrahim kadang-kadang kita punya sedih kritis di agar kita waruh dalil nu mboten kalah sehingga nopo nggih tidak hanya menerima teko pendapat di para ulama toh kita harus cari dalilnya apa dalilnya kira-kira Bismillahirrahmanirrahim Bun wabila kala haddasana Ahmad bin Usman kala haddasana Surah bin Maslama kala haddasana Ibrahim bin Yusuf an abihi an abi Ishaq
Artinya kula matur ngoten niku apa? Mesti ada peluang ketika ada pendapat seperti kaya takbir pertama terus napa? Hah? Terus batal, takbir kedua masuk kan terus nemuin. Itu pasti ada pen ulama yang enggak setuju dengan itu. Pasti ada ulama yang tidak setuju dengan pendapat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibrahim bin Yusuf kana nabihi an Nabi Ishaq sangka Abi Ishaq. Qala dawu sapa Abi Ishaq sami tu ngrungu sapa insun al bara aing bara yu hadisu hal nyeritani sapa bara sapa bara. Qala dawu sapa bara ibta'atum bastuku sapa Abu Bakar Abu Bakar bin Azib bin sangka Azib rajulan wong lanang. Fa hamaltuhu mongko nggawa sapa insun hu ing rajul ma'ahu napa niku bismillahirrahmanirrahim sertane napa niku fa hamaltuhu mongko sama'ahu sertane Abu Bakar kono terus napa kang terus kola kola dawu sapa si sinten kola dawu sapa si baro basa alahu mongko takon hu ing Abu Bakrin sapa Azibun Azib an masir Rasulullah sangka lelampahane jeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa si Abu Bakar ukhida alaina birrasad dan alap alba alaina ing atase kita birrasadi kelawan barengi kelawan nginjen-nginjen to barengi mesti aku dialap kon barengi jeng Nabi gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bil irtiqo nginjen-nginjen mana aja bareng gitu. Bil irtiqo bir rasadi kelan nginjen-nginjen aja bareng bir rasadi kelawan nginjen-nginjen fa kharajna mongko metu sapa kita lailan ing dalem suci wingi fa akhsasna mongko nyepetaken sapa si kita lailatana ing dalem wingi kita wa yaumana lan ing dalem dina kita hatta koma sehingga kucu meneng sapa qaimud zahirati wong kang jumeneng ing dalem waktu panas kare waktu panas ngoten sumaru fiat nuli dan angkat lana kadui kita apa sahratun apa watu gede terus kemudian ada watu gede fa'atayna ha mongko teko sapa si kita ha ing sahra karepe fa'ata faru fiat apa kemudian diangkat ngoten wallahu ta'ala bisawab maksudnya ada batu di atas ngoten mawon di atasnya itu apakah langsung diangkat seketika itu atau sebelumnya tidak ada keterangan tidak ada keterangan jangan dipaksakan bahasanya faru fiat siapa sih ngangkat? Tidak jelas mabni majhul berarti apa? Batu sudah di atas. Bismillahirrahmanirrahim oke fa'atayna muka fa'ukhidha bi'un apaniku bismillahirrahmanirrahim marufiat lana sahratun nulidan angkat lana katika fa'atayna ha mongko teko sapa kita ha ing sahra walahalan kuwati sahra syai'un utawi siwi-siwi min dilin sangka yom-yoman kala dawu sapa Abu Bakar fa farastu mongko ngelemei sapa ingsun gawe lem atau ngelemei sapa ingsun li Rasulillah katutusane Allah sallallahu alaihi wasallam farwatan ing kelambi kulit ma'i kang sartane ingsun sumata ja'an nuli turu miring sapa Kanjeng Nabi ali ing atase farwah sumata ja'an nuli turu miring ali ing atase farwah sapa an nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fandalaqtu mongko budalan sapa wong nang mongko nang tumandang sapa ingsun mongko pemandang sapa ingsun ang faddu iku ngipat-ngipataken bersih atau ngipat-ngipataken sapa ingsun ma ing barang haulahu kang ing dalem kiwa tengene Kanjeng Nabi dibersih karma fa ida anna mongko napa bismillahirrahmanirrahim ang faddu ma haulahu fa ida anna mongko napa nampa ya faqoma bismillahirrahmanirrahim napa niku fa'alha napa niku fa'alha napa niku fa'ida ana mongko tumataan utawi ingsun iku biro in tetemu kelawan wong kang angon nggih bismillahirrahmanirrahim ketemu kang angon terus qad aqbala teman-teman ngadep sapa-sapa biro in
fi gunimatin in dalam mendo cilik yuridu haling ngarepakan haling ngarepakan sapa siroin minas sokhrati sangka watu gedhe misnal ladhi arutna ing sepadene perkara arutna kang ngarepakan sapa kita hu ing alladhi fasal tuhu mengko takon sapa ingsun hu ing roin takone liman anta ya gulamu liman iku kadhi sapa anta utawi sira ya gulamu hi bocah lanang faqala mengko utang ucap sapa siroin ana utawi ingsun iku li fulan kadhi fulan fakultu mengko taman takon sapa ingsun lahu marang siroin helfi wa namika min labanin ana ta iku ing dalem pohon sira ing dalem menawa ing dalem panawana niku kon aku kang kambing sira utawa ing dalem napa mendo sira min gona min labanin utawi susu kolan jawab sapa roin naam iya fakultu mengucap sapa insun lahu marang roin hal anta khalibun ananta utawi sira iku khalibun wong kang ngepuh kolan jawab sapa roin naam iya fa akhada mongko ngalap sapa roin fa akhada mongko ngalap sapa roin satan ing mendung ing mendo siji min gona mi sangkawa nabani ku ponak puno kawan tu sangka rombongan utawi sangka men rombongan nggon napa mendone siroin fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu marang roin napa niku umput umput dura bersih no utawa ngipat no sapa sira bersih no sapa sira abdura ing napa ya abdura ing napa niku ing wadahi susu masih niku susu duduk susu isine tapi wadahi ini teng wadah yang masih nempel teng anu niku napa kan jenenge kan wong ngarani puting kaya puting lan ya iku susu ya abdura ing susu tapi duduk susu banyune tapi wadahi susune niku. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi walhasil dari sini kula terangkan bahwa kebersihan itu penting. Bukti ini Sayyidina Abu Bakar ketika beliau mbek ngelemek akan ngelemek atau ngelemek kelambi, beliau mbek bersih ini lebu-lebu ini dibersihani saking Kanjeng Nabi. Ketika akan hal akan apa? Memerah susu ngandani teng sing roin bersih anu dhisik. Anune niku apa jenenge ora apa jenenge Kang nek nang susu teng anune tutuk banyune tapi niku wis niku lah wadahi susu. Bismillahirrahmanirrahim pun qala fa halaba mongko napa niku ngono ngepuh sapa roin kusbatan ing set barang setitik min labanin sangka banyu sangka pawan wa ma'ilan kusatan insun idawatun utawi wadah mimma in sangka banyu alaiha kang ika ina se idawa khair qatun utepe napa niku qatro napa niku khair qatun qatro wa tuha li rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim khair qatun alaiha kang ika ina se idawa idawa khair qatun utepe pean qatro wa tuha kang teman-teman nguat nyancang to nguataken sapa insun ha ing khirqah li rasulika tu utusan Allah sallallahu alaihi wasallam fasababtu mongko ngesoaken sapa insun ala labani fasababtu ala labani hatta barada hada sabasu ala labani ngatasi nopo pohon hatta barada asfalu sehingga isi apa adem apa asfaluhu apa ngisore si laban summa ataitu nulin naka akan sapa insun bihi kelawan laban an nabi ya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fakultu mongko ngucap sapa insun isyrak minum apa panjenengan ya Rasulullah fasyariba mongko nginum sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta raditu singgo seneng sapa ingsun sumartakhalna nuli budalan sapa kita wa talabu utawi nuprih kita goleki kita iku fi isrina ing dalem burine kita utawa sing goleki karepe ngoten. Bismillahirrahmanirrahim wa bila qala hanu qala tau sapa al bara fa dakhaltu mangko manjing sapa insun ma Abi Bakr serta ne Abu Bakar ala ali ngatasi keluargane Abu Bakar fa idza Aisyah tu mangko tumadaan utawi dawi Aisyah ibnatuhu kang dadi putrine Abu Bakar iku mutajiatun iku kang turu miring qad asabat da teman-teman makenani ha ing istawi Aisyah apa al apa khumma panas wara itu mongko ningali sapa ingsun abaha ing abais Dewi Aisyah
yukabbilu khalin yum sapa aba qaddaha ing bibine si Aisyah wa qalan tawu sapa abaha kaifa anti ya bunaya kaifa iku kaya apa anti utawi siro sirawatan ya bunaya tuhi anak jili ingsun ya bunaya tuhi anak jili wa anak watun jili ingsun bismillahirrahmanirrahim wa bihila kala haddasana Sulaiman bin Abani bin Abdirrahman kala haddasana Muhammad bin Himyara قال حدثنا إبراهيم بن أبي أنا بني كو أنا بني كو يا أنا بفتح سمن كو بفتح كل آم ومال وسكون أبو لهج أبو لهج أبي أنا بني كو أنا بني كو أبي أبلتا أن عقبة بن وهج حدثني كو نيريتاني سبر عقبة هو إن أبي عبلة An Anas sangka sahabat Anas khadibin Nabi kang latene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tawassaba sayidina Anas qadima rawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walaysa qali ora igno iku fi ashabi indalam bi rabbi rasabati Kanjeng Nabi sapa amsyatu wong kang wanen wong wanen kang campur wan cam wong wanen kang campur ireng Amsyat namanya. Wara tadi wis wanen. Wara ada ana sing wanen, wara Abu Bakar sak liyane Abu Bakar. Berarti nom-nom berarti. Maka milenial itu penting. Bismillahirrahmanirrahim pendukung milenial. Nggih aja tuwek-tuwek tok. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi lo ketika napa? Ketika rawuh teng Madinah, yang tua hanya Sayyidina Abu Bakar, yang lain muda-muda. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pendukung itu wek-wek tok niku repot. Bismillahirrahmanirrahim. Fi ashabihi amsyat ghairu Abi Bakr fa akhiri wa qala fa hum mongko nutupi sapa Abu Bakar ha amsyat niku. Ditutupi bil khinna iklawan khinna, khinna wong kene pacar. Wal kadamilan wit napa? Kan katam. Katam ku yo wit-witan wit katam. Wis mbak kula ndak ro Kang. Jenenge ngoten niku nabatun fi ashabis suhur. Secukulan sing teng watu-watuan. Ndak ro kula apa wis katam Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Wa qala antau sapa? Wa qala antau sapa Dukhaimun. Haddatsana al-Walid qala haddatsana al-Auza'i qala haddatsana Abu Ubaidin an Uqbah ibn Wasajin qala hadda qala tawassaba Uqbah haddatsani Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala tawassaba Sayyidina Anas dawaya napa qadimah rawuh anna sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata ing Madinah wa kana mangko ana sapa asannu ashabi luweh sepuwe piro-piro sahabat Kanjeng Nabi iku Abu Bakar dan ibu Abu Bakar singkirkan dan salah bagaimana mengkono iku asana aswabi luweh sepuwe sopo Abu Bakar tadi fa'il fa'ilnya kana apa sopo Abu Bakar Abu Bakar bagaimana ba mengkono tupi sopo Abu Bakar haing niku syenoho haing niku syukur rambut bilkinna iklawan pacar tohinna wal katimilan katam hatta kona launuha sehingga abang apa launuha apa ini banget abangi apa launuha apa warnanya si syukur atau rambut itu sehingga ngoten itu abang tidak kuning. Bismillahirrahmanirrahim soklat itu sabah abang sing nemen apa berarti abang sing nemen soklat ya. Ini saat ini kan kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Iku jadi tiru ronjeng, tiru ronjeng Nabi tiru anu. Gini terus kul, nak dulu niati lah gini. Nek tiati jenengan nyemir niru sahabat Abu Bakar itu saya, tapi nek niati nyemir ben koyok londo itu yang repot. Pangeran kan yo ngerti sampai niati opo, wong nyemir krono opo, wong ngerti kabeh pangeran tidak setiap pusi.
Sambar niatnya apa? Mantasyabbih syabbih mantasyabbih bi qaumin fa huwa minhum. Nak pengin tasyabbuh kali Abu Bakar ya Abu Bakar. Enggak apa-apa. Tapi nak tasyabbuh bi londo ya dadi londo Jawa bismillahirrahmanirrahim. Eh napa niku bismillahirrahmanirrahim. Wa bi qala haddatsana asbagu qala haddatsana ibnu wabin an yunus an yunus an ibnu syahab bin an urwa bin zubair an aisyah radhiyallahu anha anna Abu Bakar yang saat temani Abu Bakar radhiyallahu anhu kuta zawaja nabanikum bismillahirrahmanirrahim ikuta zawaja bismillahirrahmanirrahim nabani kawin sapa si Abu Bakar imra'atan isi nabani kusak imbu'atan mingkal bin songkok kalib wabilah kalab yukaluan dan ucapakan lah kadu imra apa Ummu Bakrin apa Ummu Bakar dalam jenengi Abu Bakar isi lanang Abu Bakar waktu Ummu Bakar bismillahirrahmanirrahim falamma hajaro arikalani hijrah sapa si Abu Bakar Abu Bakar tallaqoha mongko nalak sapa Abu Bakar ha ing Ummu Bakar fata zawajaha mongko ngawin ha ing Ummu Bakar sapa ibnu ammiha sapa anak lanange pamane si Ummu Bakar berarti sinten misanane hada napani rupane napani ku hada syairu rupane ikilah wong kang ahli wong kang nyiiraken alladzi qala kang ngucap sapa si syair hadil qasidata ing ikilah qasida rasa kale padha ngumumaken mati rasa kang kale ngumumaken mati sapa syair kufara quraisin ing pira-pira kufar makkures sing mati teng perang pundi Badar wa madha bil qalibi qalibi bakrin amada utawi yopo iku bil qalibi iku tetep kelawan sumur qalib qalibi bakren rupane qalibe perana kal sumur qalibe daerah Badar mina syaiza tuzayyinu bisanami bismillahirrahmanirrahim mina syaiza napa maksud untuk malu minu ge mina syaiza sangga napa wit syaiza tuzayyanu napa niku kang bismillahirrahmanirrahim tuzayyanu kang den apa spesi apa si saja bisanami kelawan punuhe unta bisanami kelawan punuhe unta napa bima napa bi punuhe utawa daging punuhe unta dadi wit-witan terus dikai daging-daging dadi iki apa danyangan danyangan terus dikai pangan-panganan ngoten sakniki iki sing berlaku wong Hindu biyen wong Jawa ngono iku. Saiki teng Bali niku wis bendinten ringin nang pasar Sukawati napa nambe wonten pasar namanya pasar Sukawati niku. Wonten ringin teng ngarepe niku. Wis bendino dikek takir. Embu sapa sing mangan? Wis bendino yo buwek takir bendino niku. Nggih, suatu ketika kalau dolan kali renjang-renjang pas ndelok nang pasar Sukawati ndelok ketepaan ana tak celuk kabeh kanca-kanca aduh iki sesajene ditrimo mendhuwur mosok nir iya ndelok tak ndelok kabeh ndonga kabeh iku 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 endi iku lho teko tikus tikus sing mendhuwur bismillahirrahmanirrahim kan ditrimo kan jeneng ana roti-rotine dadi akhire yo kembang yo roti ngoten akhirnya tikus mendhuwur tak omong iku ditrimo mendhuwur go mendhuwur bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim niku sama dengan minas syaiza tuzayyanu bisanami wa madau tabi apa iku bil qalibi kelawan sumber qalib qalib badrin rupane qalib badar minal qainati wasyurbil karami kula kok kurang bifatki bih wasyurbi bukan syurbi wasyurbil karami minnabar bismillahirrahmanirrahim alqainati sangka pira-pira wadon kang nyanyi wasyarbilan inuman alkirami kang mulya wa tutu anu wa napa bisukunur annadama wal wahid syaribun bismillahirrahmanirrahim fatuhi syini
An-nadama. Bimana nadama kan syarbi ini? Minah wa syarbilan napa keketunan al-kirami kang mulia kang kang napa? Kang al-kirami kang mulia-mulia. Karepe apa? Minuman kerasnya. Nggih, okay. Minal qainati wa syarbil kirami. Kainat apa ya perempuan-perempuan nakal. Wa syarbil kirami lan napa? Napa? Minuman, minuman watu, minuman atau apa itu? Yaitu kok di mana nadama atau mriki nggih niku. Syarbi itu jamak syapiro-piro keketunan, mesti minuman yang menyebabkan orang itu menyesal. Wong mari-mari minum mesti menyesal kan? Mari minum terus mabuk, enggak sai wong mecahi piring. Mari ngono waras, lho kok pecah kabeh, mesti menyesal. Malane diarani wasyarbu anan nadama. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Tuhayyina, ya napa ngurmatina naon ngaparing penghormatan na ing kita. Assalamata ing keselamatan sapa Ummu Bakr Ummu Bakr wa halli ba'da qaumi min salamin ana ta iku kadhe insun ba'da qaumi ing dalem sawise kaum insun sing matek-matek min salamin utawi keselamatan tempung hormatan yukaddisuna iki nentang iki syair jahiliyah nika syair ketika dia belum iman yukaddisuna ana yukaddisuna nyeritani na ing kita sapa ar-rasulu utusan Ar-Rasulullah itan bi'an sanah ya bi'an kelawan saktene kelakuan sanah ya iku bakal urip sapa kita wa kaifa ahya wa astai wa hami wa kaifa khaliqa ya apa utai uripe pira-pira napa manuk napa manuk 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 apa bahas burung hantu burung hantu manuk apa jenenge ya ya manuk manuk memeti manuk hantu apa apa bahasa Jawa ne burung hantu wisik wis ndak ngangel lagi asda in piro-piro burung napa niku napa manuk-manuk niku wahamin lan podo ham niku ya manuk burung hantu marane karepe ya napa sih karepe karepe kok ngeten jiri rasul Muhammad awedi bakal urip ya apa wong ku kate urip ngeten nggih nggih. Ida sorol insan kahadat terkei fayasiru imaratan ukhra insanan. Nek wong wis dadi manuk, manuk kaya manuk memedi, manuk napa jenenge? Burung hantu. Masa kok dadi menungso meneng? Fa. Wis nang kuburan, wis dadi manuk memedi tetep dadi meneng. Iki menunjukkan tidak percayanya terhadap siapa roh rasul. Sing dilingi bojone tok, karena wong niku sinten Ummu Bakr bin Hayyina. Nawa assalamata Ummu Bakrin. Siapa Ummu Bakrin? Kok hadis ini nyeritakno wong Kristen mboten iki menceritakan bahwa Abu Bakar menceraikan istrinya kemudian istrinya dikawin oleh orang kafir yang nama yang merupakan misanani pun. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma qala haddatsana Musa bin Ismail qala haddatsana Hamam an Sabit an Anas an Abi Bakr radhiyallahu anhu qala saqada wa sa Bakar kuntu ana sapa insun ma'an nabi ku sertani kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghori in dalam kuwa kuwa nabok kuwa sur farofaktu mongko ngangkat sopa insun roksi ing sirah insun munggahakan faida ana mongko tumata anutawi insun iku bi akadamil qomi kelawan pira-pira delamaane kaum panyi kuwa sur niku mboten jeru kayak tuatu ditumpuk waktu siji sak meja to ya lebih besar kok meja niki ditumpuk ya delok ngeten yo wetok sing nang dhuwur nek glemdang nang delenge delem dingkluk yo ketok wong ngono duduk koyo gulowo gulo kejeron ngeten niki ya koyo beduk ngene watu koyo ndur beduk tadi ngisore ngeten mawon bismillahirrahmanirrahim tadi ngoten bismillahirrahmanirrahim terus ana fakultu mongko ngucap sapa insun ya nabi Allah ila muhin nabine Allah lau anna ba'dum lamun sak temen lamun utawi sak temene sebagiane kaum kufar iku toto iku dingklu akan sapa si ba'duhum basarahu ing mripate si ba'duhum
ro'ana mongko ningali sapa si badumna ing kita kala dawuh sapa Kanjeng Nabi uskut ya Abu Bakar menengo sapa sura ya Abu Bakar ni Abu Bakar napa niku isnani napa niku napa isnani utawi kita iku isnani kong loro Allah utawi kang Allah iku salisuma iku wong kang no iku kang nomor telune isnani wa bila qala haddatsana Ali dadi kang dilingno Allah Subhanahu wa taala nahnu isnani Allah salisuma ya dapat wa habibul haddatsana Ali ibn Abdullah qala haddatsana Al-Walid bin Muslim qala haddatsana Al-Auza'i haun ikhalatun nasab ngalih nasab liyo wa qala dawu sapa Muhammad bin Yusuf qala haddatsana Al-Auza'i qala haddatsana Zuhri qala dawu sapa Zuhri haddatsani Atha bin Yazid Al-Laisu qala dawu sapa Atha haddatsani Abu Sa'id radhiyallahu an qala dawu sapa Abu Sa'id ja'a taqo sapa Arabiyun wong deso wong badui ila Nabi Kanjeng Nabi fasalahu mongko takon sapa si Arabi hu ing badui Kanjeng Nabi anil hijrati sangko hijrah faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi waihat yana bani ku janji lokasiro inna wa hakaji lokasiro nawana ba innal hijrata sa temene hijrah sya'nuha iku utai tingkai hijrah iku syadidun iku tak jelas gue itu tutup wahab pun ciloko ngoten boten ke wahab itu kayak apa ya ya wis tak beres gue itu ngoten gampang aja ngono mosok mendung menjeng nabi dungan ciloko boten baiklah ke Bismillahirrahmanirrahim nopo niku bismillah innal hijra syadidun kus banget fahalaka min ibilin ana ta iku kadisro min ibilin utawi unta Qala jawab sapa si Arabi na'am nggih qala dawuh sapa kanjeng Nabi fatuti sadaqata ana ta awe sapa sira sadaqata ing sadake ibil qala jawab sapa Arabi na'am nggih qala dawuh sapa kanjeng Nabi fahal tamnahu minha monggo ana ta awe sapa sira mina sangka ibil apa liyane kowe yo paring sangka ibil misalkan apa pawane utawa napa mbok paringno qala jawab sapa Arabi na'am iya apa kala dawuh sapa ya fatah bili buha yaumal wurudiha ana dan ngepuh sapa siraha ing ibil ya mawurudiha ing dalam tinane tumekane ibil ing banyu ngoten men nggih urut warut temu di urut ing banyu kala jawab sapa si Arabi na'am nggih kala dawuh sapa fa'mal min wara'il bihar monggo ngamalno sapa sira min wara'il bihar sangka mburine segor wis ngamalno ndak usah takon hijrah nang dia amal kowe iku nang dia kota nang dia mburine segoro ngamal nek kowe ngono ndak usah takon hijrah fa innallaha la yatrika min amalika syai'an lan bang manar rahmanur rahim tarukayatun ki bismillahirrahmanirrahim fa innallaha la yatruku fa innallaha la yatrika fa innallaha mangko sak temene Allah iku tak sampean diharokati ri mangkang nggih nggih la yatrika la orang ngurangi ka ing sira sapa Allah la yatrik wa zakasil bi fathi tahtaniya wa kasil fawqiya nggih la yatrika ora bakal ngurangi sapa Allah ya Allah min amalika sangko amal sira syai'an ing siwiji-wiji wa babu maqdamin nabi wa ashabil madinah ta kinarangkan tumukine tekone to tumukine kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ashabilan bi rabbir sahabat kanjeng nabi al madinah da ing madinah wa bi qaddasna bul walid qala qaddasna syu'bah qala tahu sapa syu'bah amran abu ishaq samia hari gurung sapa abu ishaq al bara radhiyallahu an qala tahu sapa bara awwalu man utawi kawitane wong qadima kang teko sapa si manali nang ngatese kita iku Mus'ab bin Umar ku Mus'ab bin Umar wa ibnu Ummi Maktum lan ibnu Ummi Maktum terus Mus'ab napa
seto boten kurang Uhud wa qadim tsumma qadiman uli rabu halaina ing atase kita sapa Ammar bin Yasir wa Bilal bin Bilal radhiya muka-muka ngridani sapa Allah Allah adum sapa kabeh wa bil qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Sukundar qala haddatsana Subhan Nabi sapa qala to sapa Abi Said sami'tu ngrumus sapa ingsun al bara ing bara bin Ajib radhiyallahu anhu maqala tau sabara awal man utawi kate wa kawitane wong qadima qadima kang rawuh sapa man alina ing adase kita kita wong Ansor iku mujad abara iku wong Ansor ya. Iku Mus'ab bin Umar Mus'ab bin Umar wa ibn Umm Maktum makanulan ono sapa si Mus'ab bin Umar wa ibn Maktum iku yukriuna iku maca akan Quran annasa ing menungso fa qadima mongko nuli teko sapa Bilal wa Sa'dunan Sa'd wa Ammar bin Yasir Samar bin Yasir summa qadima nuli teko sapa Umar bin Khattab fi isrina indal mongrong puluh min ashabin nabi sangka bira-bira sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam summa qadima nuli rawu sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fama raitu mongko ora ningali sapa ingsun ahlul madinati ing penduduk Madinah farihu khali bunga sapa si penduduk Madinah bisyai'in gelawan sewici-wici farahahum kaya bungai ahlul Madinah bi Rasulillah kelawan tekane kelawan utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam hatta ja'ala sehingga tumandang sapa al-imam bira-bira wong wadon iku bira-bira anapa niku bira-bira wong wadon to ya amat nek imam tu macam ana apa amat bismillahirrahmanirrahim bira-bira amat iku yaqulna ngucap sapa sima qadima rasulullah bistaqa sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fama qadima mangqara rawu sapa si rasulullah hatta qara'tu singgo maca sapa ingsun subbih isma rabbikal a'la ing ucap ing surat subbih isma rabbikal a'la fi suratin in fi suwarin in dalam pira-pira surat minal fassali songkong fassal lho mulai kan di fassal menurut keterangan sing teng kitab kula niki mufassal songko surat Hujurat kok. Mulai juz 26 mufassal jadi sesuai 30 tok. Dadi nek sabiki marabbikal ala paling cendek niku wis. Paling cendek mufassal paling kula Allah wa hadis kok cendekken bismillahirrahmanirrahim. Wow niku kula terangkan kecendekken. Dan ini mufassal itu tuh juz 30 mulai juz 26 Hujurat itu mufassal. Waqi'ah berarti wis mufassal. Dadi sembayang kok maca waqi'ah itu enteng mestine bismillahirrahmanirrahim mestine enteng. Wallahu taala bisawab.